mulai Pro TV Budaya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bil billahi sholatan ibatan bidawabi mulkil
wajib ngangin Dumateng kru. lanang wadon loro ngelmu wajib ngangin lanang wadon loro ngelmu aja lerene yen durung karo sabodhomu aja leren yen durung karo sabodhomu Angelmu iku ayu kaya widodari. Angelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. wajib ngangin lanang wadon loro ngelmu wajib ngangin lanang wadon loro ngelmu Aja larang yen durung rasa bodhomu. Aja larang yen durung rasa bodhomu. Angelmu iku ayu kaya widodari. Angelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. ayo ayo kanca padha tata kita wis ketekan jaman Pancasila Atasan ajana kita wis tua. Ana nyatane lan ana begetine. kodhek lan cekote padha dawa-dawa monggo sami perasa Godheng lan cengkote manono-nono nanging sejatine isih para muda. para pamodo ayo jajut tali wondo melu jojo pembangunan negara Aja wakani ngane guna ego ngambesi barang rayogo. elektronik sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan raja Ilmune kesebarkan utama ingsa Allah bisa selamat raja. ya ervane roce kabar wangine biar kumilar aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Monggo legeng sekeca sira ning alam donya. Uwe pangeran
Critane sawijining dina Mbok Sura menyang ana kutha Ralali nganggo kacamata rapene ya mung peka yen ngenang sakebel susure yen ngenang sakebel susure sajae kok enak lagi lambene wira-wiri Basura pancen kondang ayu yen mese manis kaya madu akeh sing kandha landa crita saben dina aku sing kaping songo jabang bayi Basura ngetoke aksine yen ngenang sakebel susure sajangen enak lagi lambene wira-wiri basura pancen kondang ayu bareng manis kaya madu akeh sing kandha landa crita saben dina aku sing kaping songo jabang bayi Ambasura duwe anak siji sajake katon merati mulane akeh sing ngapeli Ambasura sing banyaki mulane akeh sing ngapeli Ambasura sing banyaki Kayu manis mas digawe saka ireng manis mas duwe sapa kalis rayu akeh bayane bocah ayu sapa sing duwe aje cuit amanos ning kapan cewek ceking mas ngaca sobatan kelap kelip anak-anakku nang mlaku patang kesandung watu bocah cilik mas wani wong lanang barang mateng gak ana sing ngaku asik mbok ngombang popo aja kira teleketa ala blekok ngombe-ngombe tajen wudeleketa kaya ora isin Iki biru, kae kaya biru Nanti bingung, kon bunuh lisi Iki ayu, kono ayu Nganti bingung, pilih-pilih endi kene abang kono kono ya abang abang mas jadi unduwi kene sayang kono sayang sing disayang ora ngerti Ela tenan ngalam donya kanane lah kok isih golek abang Ela tenan ngalam donya kanane Ento ayu lah kok isih mesok kurang kene grimis kono kono ya grimis Ayate sawang ora mendung kono manis yang ditimbang malah bingung ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo pro kanca Bali. rukune
bayar zakat kaping 4 poso kaping 5 kaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam saudara terang asal jauh dari pangeran